Iki bocah-bocah para Kurawa wis padha mlumpuk. Ayo tak weki kabar neng dina iki mengko infone le. Infone iki wis tak randone. Wis tak gagas karo kanca-kanca kabeh. Terus sasana wis siap ngrungokake kabar sing arep tak sampaiake le. Nggih, Man. Nggih, kula nyuwun kabar, kabaripun pripun, Man? Niki mengke wonten napa? Wonten kabar napa niki mengke, Man? Kula nyadong dawuh. Kabar saking Man Haryo, Haryo Suman Sengguni. Sengguni, seng menika mambu, kuni menika ana. Anane mambu. Saja. Kakean cacat aja kakean guneman tanpa guna. Iki Dursasana wis siap, Durmagati ya wis siap le. Pun ban, kula sampun siap badhe mirengaken nggih menika Paman Haryo badhe ngomong. Ngomong napa kula mirengaken. Kula ndut, kula mirengaken saking awal hingga akhir Purwa Madya lan Wasana. Matur sembah nuwun. Dengaran iki mang Durmagati kok tegas banget. Sajake tas madang iki. Boten koten, Man. Kula menika lek madang. Madangipun wajibipun jam 12. Jam 12 sampun madang. Isuk mboten madang kula namung kopi. Lan mboten konten kula digoreng ngene gablok utawi sredek. Panganan enak kuwi panganan anyar lho. Mboten, Man. Menika lek tegriya kula naminipun gablok. Mboten sanes-sanes negari, sanes kampung naminipun nggih menika sredek. Oh, sredek. Kuwi terbuat saka apa le? Menika terbuat dari telo tapi puhung, dipun godhog, lari wonten dipun deplok. Deplokipun wonten lesung, utawi wonten lubang, utawi di blender. Lek di blender menika kejembekan, Man. Iki ngomongane panganan malian. Nggih, mboten napa-napa, Man. Menika panjenengan sredek menika apa? Enak. Utawi gablok menika enak lek digoreng, wancipun enjing dipun menika dipun dahar. Menika lawuhipun biasanipun tempe, Man, tempe goreng. Menika saged meningkatkan imunitas tubuh. Kaya eneng-eneng ae to Durmagati iki. Ya wis, Ngger. Citraksi wis siap. Man Haryo, kula siap. Kula siap. Napa ingkang bapak-bapak badhe kadhawaken wonten ing pengumuman menika, Man. Kula siap sedia, Man. Siap sedia kula. Ya wis. Wis padha siap. Iki mang iya sing urung siji. Kartamarma wis siap kemo. Sampun, Man. Napa ingkang panjenengan dawuhaken mangke badhe kula terapaken. Kula siap gerak sampean gerak tetap gerak. Iki anyar neh iki cah iki. Pripun, Man? Monggo. Monggo sampeyan matur napa ingkang badhe kawedharaken. Ingkang badhe kasampaiaken. Kula nyadong dawuh. Monggo, Man. Sampun kasuwen. Napa ingkang badhe kadhawuhaken dening para anak-anak Kurawa. Ngene ya, Ngger. Iki mengko wayahe gladen utawa latihan. Latihan perang-perangan. Piye iki wis rada suwe mergane bocah-bocah Kurawa iki ora gladi. Yalah, ora gladi. Iki mengko ana guru anyar sing arep ngelatih kowe kabeh. Ya kudu disetitekne. Apa dawuhe guru mengko? Apa sing diajarake karo guru sing anyar iki mengko kudu disetitekake to lho. Ana guru anyar. Guru napa menika? Ya guru biasa pencak le, gelut lan liya-liyane bela diri ngono tak omong ngono. Nggih, bela diri. Mboten guru senam to, Man. Kowe mingko ya enek sename barang ya enek sadurunge gegladen mingko enek sename. Senam napa menika? Ya senam sembarang, senam balet, senam lantai lan senam-senam liyane ya, Ger.
Niku saestu napa pripun man? Kula niki pun dangu mboten melu senam. Seteploke niku pelatih menika ngutung. Kula mboten melu. Soale pripun wong sine penak-penak turu kon latihan. Kon melu senam. Kula niku gampang bangkong man. Ya wis, saiki ora bangkong. Ora oleh males-malesan, ya nggih. Nggih. Sing penting bocah-bocah minggu dilumpukake. Bocah-bocah Kurawa dilumpukake kabeh. Sing seneng, sing ora seneng kudu dipeksa, kudu melu. Anane gladen karo guru sing anyar iki. Gurunipun naminipun sinten man menawa man? Gurune jenenge Charles Brongsong Nangka. Jenenge malah nyulewale di. Jenenge Charles Brongsong Nangka. Nangkane tembu ndi? Nangka tok. Nangka tok le. Nggih. Niki mengke kula siap mawon Durmagati sampun siap. Menika Citraksi sampun siap. Surtayu sampun siap. Niku Kartomarma, Kartosendel sampun siap. Sing penting sampun kuwatir menika mengke teng kula mengke sing ngomongi bocah-bocah menika man. Nggih, pun kuwatos. Ya. Dijaga kesehatane, dijaga awake. Yen arep latihan kudu madang dhisik. Aja sampe ora kisenan. Kudu kisenan nasala busu ya, Nger. Napa menika nasala busu, Man? Nasala busu ki ki nasi, sa ki sayur, bu ki buah, su ki susu, aja lali. 4 sehat 5 sempurna. Ya, Ger. Nggih. Niku sing kene dhewe menika susune menika sing rada angel golekane, golek angel yen tuku ana to. Lha nggih, sampeyan iki jam lesenaken kula mboten udan kok lunyu. Nggih, nggih, Man. Sampun kuwatir. Niki Durmagati bendina niku mik susu. Nggih, Man, kula menika lek ejing menika susu kali kopi. Niku saestu niku. Susunipun menika susu anuman. Biasanipun menika kula menes piyambak wonten wingking griya kula kan nggih wedhus tawa. Awakmu ya bisnis ngono-ngono kuwi to. Nggih, kula niki napa nika niku wedhus tawa, Man. Wedhus tawa menika susunipun saged dipun ambil, dipun inum secara langsung atau tidak langsung. Maksudnya secara langsung dan tidak langsung iki piye? Secara langsung dan tidak langsung menika dipun godhog sae, mboten dipun godhog sae. Menika susu alami, Man. Susu kambing tawa menika saged sampeyan napa pupur Man? Kersanipun panjenengan menika glowing. Lho. Apa urusane kok ngombe susu kok glowing? Mboten, menika susu menika mengandung zat-zat ingkang dipun perluaken di tubuh, Man. Saestu menika. Tubuh menika yen kados sampeyan rada kisut-kisut kate niku. Niku teng kulit iso meremajamkan kulit ngono, Man. Kaya ngono to, Le. Nggih. Wong sampeyan niku napa menika padaranipun boten pethak. Menika dipun saged dipun niku, Man. Piye? Nguduk susu es tawa. Kuwi sak litere piye lho, ya. Iki maling ngomongne susu barang teko ngendi-endi. Betul-betul, Man. Menika kangge kebutuhan kita. Oh iya. Kuwi umpama aku ki nempel ngono ya. Boten nempel. Niki tumbas, Man. Tumbas sampean. Karo pamane dhewe kok kon tunggu. Boten niki bisnis, Man. Bisnis. Kanca nggih kancane dhuwit menika beda. Wah iya. Maling pinter le. Sekolah ning endi kok maling pinter kaya. Ya niku kula diajari kali Kakang Dudasana. Oh. Kula ajari. Kanca ya kanca ning dhuwit obah. Ya wis. Kuwi iki ngrembet susu etawa ki mang lho, Ger. Awakmu duwe. Wah, persediaan kathah, Man. Menika kula sampun kathah persediaan. Malah para langganan-langganan kula dol online, Man. Apa le? Dol online. Apa kuwi? Didol online lho, Man. Oh. Modal online. Nggih, Man. Sing ngomong sing tetes sing genah ngono. Wong ngomong karo pamane dhewe kok ora. Nggih, kula niki kados iki. Kula niki mboten pati napa rada bideng kula niki rada bideng. Wes malah mok sisek-sisek mboten, Man. Niki kula sentrup kula balik malih. Nah, cah iki malah edan. Iya wes aja lali kuwi mang ya, Nger. Kudu selalu minum nasala busu. Nasi, sayur, buah lan susu.
nasine iki aja akeh. Piye, Man? Nasi kuwi iso marakne apa kuwi? Lek ngombe mangan sego akeh kuwi ora prayoga yen lek ra diimbangi karo sayur. Ki, iki dadine awakmu sayure sing rada diakehi ben sehat awake. Segone titik ora apa-apa sing penting sayure. Ki, Man, kula niki biasa makan sayur, kula seneng menika bayem lan saya kula bayem menika seneng. Jangan bening menika kulino mbok wedok anu menika nyonya kula menika biasanipun anu masak jangan bening. Oh, jangan bening le. Nggih, Man. Jangan bening iki jangan sing piye to? Apa sing gilap ngono apa jangan sing piye? Sayur bening menika sayur ingkang boten santenipun. Jadi sayur ingkang boten nggih santen. Lah santen niku kan kadang kala berbahaya to, Man. Kaki tubuh kita menika lek kakean santen nggih mboten sae. Oh, ngono ya, Ger. Nggih. Nggih, Man, sampeyan niku lek wis tuwa niku pun kathah-kathah ngonsumsi santen. Amarga mereka saged kolesterol tinggi. Saestu, Man, menika. Cacah kok malah padha ngerti. Browsing, Man, browsing. Browsing ki apa le? Browsing menawa delok teng HP, delok teng Google, takon. Apa manfaate, napa kekurangane, napa bahayane ngono lho, Man. Oh. Bocah-bocah Kurawa saiki malah pinter dolanan HP iki. Wah, aku malah ketinggalan ki piye to, Ger? Wah, jan ya wis malah saiki malah rada pinter-pinter kaya Dermogati sing biyen ki opla-oplo kaya ora ngerti tulis. Ya saiki kok ya pinter ngomongne browsing. Oke, Man, kula niki sakniki rada pinter, Man. Amargi kula diwarai Kakang Dursasana niku, nggih to? Ya wis. Jelali buahe bareng ya kudu digatekake mangan buah ki, Nger. Gen sehat awake. Nggih, Man, kula niki biasa mangan kates. Apa, Nger? Kates. Kates. Oh, kates. Nggih, Man. Iki kates menika kula kadang nggih kula jangan utawi kula sayur, kadang nggih kula anu dahar nggih menika buahipun. Sing sae menika kates California, Man. Apa le? Kates California. California. Nggih niku kates California niku kates senajan to atos niku macet, Man. Dipangan kriuk-kriuk. Wedak tenan, Man, niku, Man. Wo, saiki enek jenis kates anyar lho. Ngenten, Man, ngenten niku. Kates California. Lah menika seji kali kates Thailand. Oh, seji karo kates Thailand yo ngene. Saya seji menika. Man, niki ngrembug kates. Kula ngenten tanaman kates teng griya menika kathah. Lek sampean betahaken ya mboten napa-napa man we, mboten satumbas sampean rah sak godhong-godhonge. Godhong kates ki ya migunani, Nger. Godhong kates kuwi ya termasuk sayur-mayur sing dibutuhake karo tubuh. Iya ta? Nggih, Man, nggih, sampeyan sampeyan lek pengen kates teng griya kula kates California nggih wonten. Wis to pun kuwatir. Kados gandul kados gantung nggih wonten. Monggo panjenengan saged ngerah damel menawa sayur-mayur nggih saged dipun usang-usang suwahe manungsa enak man. Tansah diparingi teri. Apa le? Diparingi teli. Apa? Diparingi teli. Kok teli piye to iki? Dipun paringi teri, Man, teri. Pakai R, durung ganti muni R ora iso. Alah, aku malah jan kudu kekelan guyu dhewe kok ngrungokake Dermogati. Lagi niku, Man, diparingi teli menika saged wedak. Enak ya le nggih. Tansaya menika yen diparingi nggih menika nami dipun anu niku, Man. Apa nggih? Sambel. Sambel apa akeh mangan sambel. Awakmu mengko wetengmu iso manas. Pun kula pun biasa, Man. Kula niki mangan sambel menika lek boten telung sedok wae boten marem. Sambel menika termasuk manasake awak tubuh. Ning menika lek pas ngising, Man. Kok ngomong ning ngising barang. Pas ngising kan niku
Kebal mereka kok pantas man. Lah. Bocah iki kok malah tansaya ndodro. Lah nggih saestu Mas iki kasunyatan fakta Mas, fakta menika. Faktanipun nggih ngoten niku. Ya wis. Terima kasih Dursasana. Wis pimang wis paham to nasalah busu. Nggih Man, nasi, sayur, buah lan susu. Wah, lha niku ora iya. Ning aja lali. Awakmu aja mbanggong. Iki latihan iki engko dimulai jam 4 isuk. Bar subuh kae awakmu kudu wis teko ning gladen, wis teko ning lapangan. Ya ta, Nger? Kula niki teng lapangan pundi man kok sisih pundi? Sanding alun-alun kae. Mengko ning kono padha mlumpuk kabeh. Sata Kurawa dilumpukake. Latihan gladen iki kangge menyambut menyambut man. Menyambut napa menika? Iki kan arep nggih nyambut dina lair. Dina lairipun sinten menika man? Awakmu ndak ngerti. Iki sinuwun kakangmu Duryudana iki kan ya arep ulang tahun dadine dienekne acara sing kaya ngene iki dipamerake piye kekuataning para Kurawa ya melalui latihan dhisik ngono lho Ger. Oh. Kakang Duryudana. Arep ulang tahun iki ya, jan bening niki. Mengke pesta-pesta ropian-ropian. Iki ngene ya, Nger. Ora kaya mbiyen-mbiyen. Yen mbiyen-mbiyen kuwi bocah-bocah Kara Kurawa ki padha umben-umbenan. Iki ora oleh dilarang keras, minuman keras. Ngerti apa ora kuwi mbebayani. Nggih, Man. Kula pun praimani. Oh, lah iki apa? Nggih. Man, yen ngoten kula siap-siap karo niki Durmagati. Oke. Siap-siap mengke latihan. Ya. Sing penting padha semangat kabeh, aja ora nganti semangat. Mergo semangat utawa sumangat kuwi iso nambahi keberhasilan. Bahan bakar menuju sukses kuwi kudu semangat. Lho Man, kula pun ngertos. Ya iya. Iki bocah-bocah aja kuwatir. Iki sangune lak ya padha ijik to. Durmagati. Sangu kula dereng Man. Kula dereng pun sakoni. Dursasana. Kula nggih dereng Man. Kula niki butuh niku, butuh saestu butuh niku. Ya wis. Yen mangkono aja padha sahur manuk. Ayo iki direncanake saiki uga padha mlumpuk dhisik ning alun-alun. Mengko latihane ning lapangan sanding alun-alun ya nggih. Pun kuatos niki badhe kula omong-omongaken kula biawaraken melalui grup WA, melalui grup napa-napa kemawon mengke kula biawaraken kula umumaken man. Ya wis. Panjen bocah-bocah Kurawa saiki iki padha duwe HP dhewe-dhewe. Iki wayang apa? Ngono tak critane wayang apa iki? Wayang kok ngomongne rena-rena. Mboten napa-napa menika wayang modern man. Ya wis. Sing penting dijaga kesehatane ya, Nger. Dijaga kesehatane, keslametane. Ya muga-muga sukses mengko lek pas latihan kudu teko kabeh. Aja sampe ana sing izin utawa aja ana sampe sing ora teko kanthi alasan sing maneka warna. Nggih, Man. Pun mengke kula omongaken kanthi tegas kudu nyang latihan wonten ing lapangan sanding alun-alun. Ya. Iki mengko ngene ya, Nger. Iki mengko bar rapat
cilik-cilikan iki mengko langsung teka ning lapangan sanding alun-alun. Awakmu, aku lan kanca-kanca kabeh kudu diparingi pirsa, kudu diparingi weruh. Aja sampe singket eneng si ketinggalan. Kula niki ngeten lho Man, piye nggih? Sangune lho, sangune pun lali. Ya wis. Iki mengko dina iki mengko oleh 1 juta, 1 juta. Dur sasana 1 juta. Dur mau ganti kowe njaluk pira nggih? Lah nggih sami niki kudu padha niki adik kula niki. Nggih Pak, kula niki nggih sami 1 juta nggih purun Pak, 1 juta kudu. Ah iya. Citraksi 1 juta, 1 juta. Wah nggih matur suwun Man, matur suwun. Lah iya. Yen ngono ya wis yer. Iki dimulai teko kene. Ayo padha budal ning lapangan sanding alun-alun mlumpuk dhisik ning kono ngrencanake latihan tinggi sesuk isuk. Wis padha siap to iki? Nggih, Man, pun siap. Mengke kula bele kanca-kanca wonten ing grup WA kula paringi pirsa, Man. Sing penting menika nggih to diparingi pengumuman kersanipun menika mboten silih genje, mboten salah informasi. Lapangan sing pundi? Lah iki lapangan sing sanding alun-alun menika, Man. Iya, nggih. Menika wonten bakule mending-mending, Man. Awakmu biasa rono to, Le? Nggih. Kula iki lek sore menika tindak mriku, nggih, bakul-bakul niku. Kula niku mboten oleh bayar, Man. Lah nyapa kok oleh bayar? Lah kula niku genge mriku kok. Kula niki kan sing ijine dodolan mriku. Oleh dodol ning bengi. Di rombonge yen wis bengi dikukuti. Mengko isuk gen kelihatan indah. Oh, awakmu kok ya ngerti tentang keindahan to, Nggih. Nggih, Man, kula niki ngertos-ngertos kemawon. Lah iya, kuwi ditata sing apik. Apa ya mok pajeki? Ngeten, Man, kula niki ngeten, malih teko ngendi-endi menika. Nggih kula tariki menika, Man. Dingge kebersihan. Nah, niki sing tukang resik-resik sinten? Dingge keamanan. Nah, keamanan sinten? Dadi perombong menika ditarik sawetara menika namung 5.000, Man. Ya wis sakmono kuwi ya ora akeh. Ora beratake para bakul-bakul nggih. Lah nggih. Jadi mboten kula tarik akeh-akeh ning kula tariki namung sak montor niku wau. Ya nggih kersanipun padha penake nggih to. Diwehi tempat, diwehi penerangan lho, penerangan bareng lho, Man. Sakmono kuwi nek penerangane nggih. Sing dodol wong pira lho? Wah, sak menika wonten 445. Ya hasilmu akeh. Dan menika hasil menika dipun lumpuhaken mengke damel kas, Man, damel kas. Aja mok korupsi lho, Nger. Ndak bareng niki ndak oleh. Nggih. Kula pun tobat, Man, sakniki, Man. Ya wis. Sing penting padha mlakune. Sing penting wong jenenge wong golek rejeki kuwi rena-rena sing bakul barang kuwi ya kudune ngene lho, Nger. Sing bakul kuwi diperhatekake keselamatane, kebersihane tempat kono kuwi mau. Nggih, Man. Lah wis isuk wis renek wong dadol ning kono mboten pun mboten enten. Pun mboten enten sing dodol, mboten enten sing wani-wani dodolan temriku lek awan utawi esuk utawi niku mangke dodole namung sore sampai dalu, Man. Oh, ngono. Ya wis. Pokoke tata tertib kudu digatekake. Nggih. Tata tertib harus digadekan. Jangan sampai apa menika niku lho, Man. Hal-hal yang tidak diinginkan dulu, Man. Iya, wis. Wis ngene ya, Nger. Aja lali ki engko ndang budal.
sajake ya wis yaene dikondisikake kanca-kanca bala-bala sing iki mengko sing teka kudu ya paling tidak kuwi sing teka ya nganti wong pira ngger iki engko. Kinten-kinten nggih 75% niki mengke saged dugi. Amargi niki wau kan nggih dadak lho man sampean lek ngomong ya wis. Heeh. Yer para Sata Kurawa sing saiki lagi ngrungokake kata-kataku. Sing ngrungokake pengumuman iki Dursasana, Durmagati, terus Citraksa, Citraksi, terus Kartamarma, nggih. Iki mang wis padha mangan apa urung? Tak takoni. Lek urung mangan, ayo tak derekake ning warung sing sebelah pojokan kae mengko. Ke sotone sajake kok enak. Man, kula nganti watuk. Sampeyan pun langganan ten mriku to, Man. Ya sajake piye to, Ngger? Kuwi langganan aku jek bujang biyen ki biasa dolan rono. Regane murah, rasane tur mirasa. Mengko awakmu imbuh ping pira ae wis ora dadi soal, Ngger. Wah, nggih. Ngoten, monggo kula dherekaken, Man. Kula dherekaken tindak wonten mriku. Ya wis. Wis Durmagati kok malah turu. Man, kaget kula, Man. Ki kula niki mboten turu, Man. Kula nyetitekne panjenengan dikan. Sing kari niku wau badhe teng warung, Man. Ha iya. Ki engko ning warung Durmagati oleh imbuh. Citraksa, Citraksi, Kartamarma oleh imbuh. Wis imbuh sak karepmu. Aja kuwatir. Iki mau aku ya jek kandel. Nggih, nggih. Pun, Man. Monggo-monggo kula dherekaken tindak wonten ing lapangan sanding alun-alun. Kepara menika mengke enten rapat cilik-cilikan. Ya wis, ayo Ngger. Kek ndang budal aja kakean omongan mergo ki mengko lek kakean omongan awake dhewe ora ndang budal. Nggih, Man, monggo kula dherekaken. Monggo, monggo.